Aja ditinggal kapribaden katimuran mangko kering jaman mbok ya sing eling dik eling apa mas iku budaya pancening bener kadamu dodok sing nguri dodok sing arep ngadeg mas aja dipayoke karepmu njaluk dieseme tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mangko kering jaman mbok ya sing eling apa mas trimanggala budaya pancening bener kadamu Kenapa? pawon watu nggo goreng peyek Apa iku? dagelane metu sing nonton tek Goreng peyek ora apa-apa sing penting iso dipangan. Lah terus Sing delok entek ora apa-apa sing penting bayaran. ngono ya. Dipangan Apa? rasane wareg. Ya umume nek mangan ya wareg. Lah iya, Terus dipangan dipangan terus wareg. apa iku? Ya iku pancen. Duh. Iku Ayo pancen dipangan masa ra ya wareg iku. Asaku ayo parian kaya ngarep mau. Rasa ngersula, ora usah susah. Lah Dik, ora oleh susah piye? Lho, kahanan donya ya pancen kuwi, ana reja, ana sepi, ana bengi, ana rina, Iya. ana pati, ana urip. Betul. Lho ya to. Ana ganteng ana elek. Ah. Umpama aku sing ganteng, Lah aku, kowe ya sing elik ah. ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa ya Pancen ngeraih isine alam donya, Lah iya. Ana sugih, Ana melarat, ana bengi. ana rina. Ha iya. Betul. Ha terus? Lah umpama aku sing sugih, Lah aku, kowe ya melarat. lho. Wis elik dik melarat. Ya ora apa-apa lah Kok blas gak ana apike. Lah wong jenenge ditakdirkan di alam. Ya ana sepi ana rame kaya awak dhewe ndek kanane sasi poso sepi. Iki sasi selor ruwame. Sasi selo alhamdulillah. Alhamdulillah. Paribasane wong seni ngene iki Kenapa? raupe nganggo sprit. Walah ya. Ya Mergo toh. selo-selo Selo. tanggapan rame. Kemu nganggo Coca-Cola. Walah. Turu bantalan iwak pindang. Turu bantalan iwak pindang. Jajal ndek kanane sasi poso. Lah nek sasi poso piye? Alah do mangan HP. Do mangan sepeda.
mangan motor barang. Mangan lemari. Kok sepeda HP dipangan iki ndak? HP dol beras. Lah iya ana motor barang yo didol beras. Lah iya lemari dol beras. Kok model. Ayo ora mangan lemari mangan HP. Iki alhamdulillah. Kenapa? Iki rezeki kadung teko mulane awake dijogo disehat-sehatno. Iya betul, Pak. Ah. Ajane melok seni kan ora cita-citaku. Lho. Sah. Kenapa? Ngomong ametik melok seni ora cita-citaku lah pengen dadi apa kowe? Aku asine pengen dadi sopir. Dadi apa? Sopir. Nek sopir kan harian cetha, nek dagel ngene iki kan ra cetha. Loh. Kowe aja omong angger omong ae. Lah kok omong angger omong piye? Sopir masam gampang piye? Lah sopir nek gak gampang. Lho, sopir iku kudu pengalaman, wawasane jembar. Sopir gari nyopir ae kok. Ngerti gawean sopir apa ora? Gawean sopir yo nyopir. Wes sopir kudu ngerti aturan rambu-rambu, Aturan rambu-rambu. kudu duwe SIM. Alah Risikone gede. aku aturan rambu-rambu aku wis mau percaya. Lho, Dek, gak percaya lho iki wong Indonesia kok aturan rambu-rambu iki ana sing gawe kok malah Aturan rambu-rambu malah bingungno nek asaku. kok iso bingung. Lah bingungno ah. Lah aku mau ke Karangjati kono. Iya. Arep menggok arah Pak Taman Makam Pahlawan. Iya. Lah ana tulisane belok kiri ikuti lampu. Lah ora tekan-tekan aku arep ning langitan. Belok kiri. Ikuti lampu. Mongko lampune iku medhek jejeg ning kono. Tengok-tengok. Tengok-tengok. Lah aku mau kan ngikuti lampu ya ning kono terus. Ono ora bingungi wong ndak piye. Maksude iku kok terus belok kiri ikuti lampu tok wis melu tengok-tengok nang gorsor lampu ngono ora. Lah tulisane belok kiri ikuti lampu. Lah lampune iku ning kono. Ya aku medhek ning kono, ora tekan kene sidane. Maksude ngene lho Le. Piye? Sing arep belok kiri. Ya. Iku tegese iki anut karo rambu-rambu iku mangwarane nek ijo ya mlaku. Ora ana Nek tulisan abang ya. Ora ana tulisane nek anut ijo melok ijo, abang ora ana tulisane. Tulisane ya mau belok kiri ikuti lampu ngono tok. Lah iya. Lah piye? Iku maksude Piye? sapa wonge sapa? Sapa wong? Sing arep menggok senajan to menggoke ngiwa, Iya. iki anut karo warnane lampu rambu-rambu iku mau. Ora ana sing ngomong, ora ana tulisan anut lampu, ora ana. Ora ana tulisan lampu bangjo, anut lampu abang, lampu ijo, lampu kuning, ora ana kok. Belok kiri ikuti lampu. Ngono tok kok iso ora bingung Lho piye nek ngono aku. ya padha ae ya. Padha ae piye? Lah sing nang prapatan Biandono kae. Apa? Ana apa? Belok kiri jalan terus. Belok kiri. Belok kiri jalan terus. Lho lah terus piye? Belok kiri jalan Belok terus. kiri. Lah wong aku nggo sepeda motor kok. Terus kok belok kiri terus kon jalan. Terus piye? Montore tak tinggal. Ya tinggal lah ben digo wong. Wah, iku kok Modelem iku maksude iku belok kiri jalan terus iku maksude masyo lampu abang. Nek belok kiri jalan terus. tulisane ora ngono. Tulisane Ora ngono. lah iya maksudku iki lho. Belok kiri jalan terus. Ngono. Masyo lampu abang. Iku nek kowe belok kiri kowe terus menggok ora usah mendek. Tulisane gak ono masyo lampu abang ngono lho. Gak ono tulisane ya lampu padha abang. karo mangkuwe kok iso. Ya sesuk ditulisi dhewe nek ngono. Ning wong Indonesia iki ya lucu ya. Oh lucune piye? Lho sing seneng ya Sing to seneng, ya. ditinggal ning nek gwething malah ditunggoni. Lah kok iso? Lho iso no. Apa iku? Ya rambu-rambu mang. Nek seneng Seneng ditinggal. Ditinggal. Barang sing gwething kok ditunggoni. lho kok rambu-rambu. Ate ora. Lha apa? Lampu wong nek mlaku Iya. numpak motor Iya. kena warna ijo seneng apa ora? Seneng. Ate mbok tinggal ora mbok tunggoni. Lho, lah nek abang Nek abang sama tengok-tengok kok mbok tunggoni. apa iku ora seneng. Lah ya ora lucu to. Seneng kok ditinggal. Ya sesuk nek kowe seneng lampu ijo ya dienteni ae ning ngono kok. Kowe sopir pamane tak takoni. Piye? Ya iso. Ya iso ah Upama kowe nyopir nyopir dalan sempit. dalan sempit. Iya to. Iya. Kiwa tengen jurang. Kiwa tengen jurang. Ngarep ana asem. Iya. Nah,
Ya aku Lah kowe terus piye? Monggo kowe ndek tujuan parake ngalor. Bae. iku dalane piye iku? Kiwa tengen jurang, Dalane kiwa tengen jurang, dalane sempit, dalane sempit. ya toh. Kowe arep arah pareke ngalor rono. Iya, Ayo toh. iya. Iki carane piye iso tekan tujuan? Ya balik, Heh? balik. Nah aku ya ora. Lah kok ora? Aku tak jablasno. Lho nabrak wit asem. Lah wong asem Jeblok bongko. ora iso. Lah kok ora iso piye? Kowe tasem agek tukul kok. Eh, Kowe tasem agek tukul kok. mau iku diomongi nek wit asem lagi tukul ora mau omongi Lah aku. iya. Kok model lembah iki kowe tak bedheki. Kenapa? Kiwa ana wong wedok. Heeh. Kene tengeno ya. Kene Tengen ana wong wedok. Heeh. Kiwa ana ringin gowedi. Iya. Ngarep iku jurang. Iya. Guri jurang. Mongko iku kowe dalane iku enggok-enggokan kowe arep menggok ning ndi? Kiwa ana wong Wedok. wedok tengen. Tengen ana ringin gudi. Iya. Ngarep wis jurang, guri ya jurang. Kowe lewat ndi? Ya balik ah. Lho balik ya ora iso. Balik wis jurang neh. Guri jurang. Wis jurang mongko kowe lagi tukul terus longsor gurine. Oh. Mumbul. Alah malah mumpul ya ora iso. Cara aku ya nengen. Lho, lah kok iso? Lho nengen mau ana wong wedok. Wedok Nek ngiwa ana ana ringin gedhi. Iya. Aku ya jelas nengen nah. Lah ana wong wedok mang sing nengen. Ya ora Yo apa-apa. ringin gede. Ya ora apa-apa. Guri jurang. Lho nengen ora apa-apa wong Lah wedok. ana wedok kan. Lah bojomu lho. Heh? Lha nengen iku bojomu kok. Tak tabrak ngono ae langsung. Kene bojoku iki mbokem ya nyok. Pape mbok tabrak iku. Makane aku omong iku rada Anak ora. Oh, lha diceprot biasa kok. ora apa-apa. Kowe nek dadi sopir kudu duwe SIM. SIM. Eh. Ya aku ya engko isuk iki karepku ya arep ning Polres. Polres. Gawe SIM. Yo gawe. Lah gawe ah. Ayo, SIM kowe roh singkatane? SIM. Ya. SIM ora ro yo. SIM singkatane. SIM. Loh. Kepanjangane SIM. singkatane SIM lho. SIM. Kepanjangane SIM. Lah jane singkatane lho SIM. Ono wong SIM ora ro SIM. maksudnya arti dari SIM lho apa? Ayo SIM. Lho. Kan SIM iku huruf aksarane ana S, I dan M. Iya. Lah iya, S iku apa? I iku apa? M iku apa? S iku anyep. Lho, kok S kok anyep piye? S gak anyep lho. Lah SIM iki lho mau lho. SIM ora ro. SIM iku surat izin mengemudi. Surat izin mengemudi. Heeh, kowe nek Ya. perkara aksara takon karo aku. Aksara? Ngerti aksara? Ya ngerti ya. Huruf apa sing adem dhewe? Huruf adem dhewe ya S ah. Salah. Lho S kowe muni mau anyep. Salah. Lho S. Salah. Lho kok salah iki piye? Huruf sing paling adem Huruf paling adem B. kok B? Dicepit AC kok. Ya ta? A, B, C. Lah iya, B dicepit AC. Dadine adem terus. Adem. Telek piye? Kok iso telek? Alhamdulillah wa syukurillah budaya digelar sedina wengi mertandani nak warga kene ora ilang jati dirine sebagai wong Jawa. Ya ta? Sing digelar iki seni Jawa, mula digelar sedina wengi pamriye. Aja nganti ilang jati diri, aja nganti ilang apa tinggalane nenek moyang sing wis diuri-uri ket mbiyen tumekaning saiki. Kono kene do gembar-gembor ya ta do munamuni. Mari kita lestarikan budaya Jawa. Mari kita lestarikan budaya Jawa. Ning nek warga Nglangitan ora usah bengak-bengok langsung praktek. Langsung Loh. dipraktekno Langsung ae, Pak. praktek. Ora usah gembar-gembor. Kadang nggone dhewe contone. Nggone Wah dhewe. bengak-bengok waduh duwite do akeh. Iya. Mari kita lestarikan budaya Budaya, Jawa. betul. Belas. Gak tau ono nanggap ketoprak bergas desa. Tahun ngarep, tahun ngarep Kondo sapa? paling Oh paling mbok janjene wis alhamdulillah sepira-pira wis muga-muga ae warga kene sak pungure awak dhewe ditangkap gas desonan sok nek ana wong digawe
ana sing ngersakno neh. Nah, Oke, siap. kancame kita kok rumba-rumbu. Kaken saweran Imang mesti. Katisen. Eh? Katisen. Jaga wong jenenge wong seni iki awak kudu dijaga, meleke bengi rina-rina wengi. Omongi, Pak. Kadang nek wis kadung karipan mangan arasen-arasen, mula kudu dijaga awake. Lah mau Ngene iki seneng ya susah. lah kok seneng susah. Aku mang udah bukan delok ketoprak ngene mang lho. Mangkel omongnya kami tua. Sing mbok titeni adek omongane kami tuwa. Oh no. Apa iku mang kuwoprok udah bukan blang. Iya. Ayon-ayon metu serimpenan awan apa bengi mangan Do nyanyi do jogetan. jogetan. Iya. Pak apa karo bojone belas kan delok iku mang. Ana wong wedok ngono antrane paling nganti ancapi ceris ngono tok. Lho. Ngono tok. Andak kurang apa no, Ceng? Ndak aku yo mbok piye lampune juga mesti akehi aku mending ngono. Heeh. Ditambahi. Tawambahi pirang-pirang serat apa saingan karo mang dangdut sebelah ini iki, Mang. Iya. Lah barang ngono kok apa keprok? Keprok. Oprok yo blang. Kuwi ket ono salto ping 100 salto ping 50 yo. Pakmu karo buwe ngguyu ora. Lho. Kok ndang untune lara. Lah bareng ngono mbah menawa ndak iya aku. Lah iya kok terus ora. Lah bareng ngono kok gelem dandang tumandang gelem ngomong. Heeh. Ana macan godi wae lho. Iya. Ojo. Oh, lah iku macan sing mangan sapi ne wong langitan ya iku. Kalau ngomong sak celengitan, lah aku ora iso turu belas pikir iku. Krungu swara ngono ku, Mang. Ning alhamdulillah bareng roh macan iku Pak Wo karo Buwo iku ngrasani. Heeh. Lek rasane Apa karo Pak Lu tak nglumpuk dadi siji. Ning kene mandaran sembarang kalir. Heeh. Lah bareng ngono dirasani pokoke. Iya. Wah, toprake Pak Sukara. Ya suwe yo apik jarene. Rencana tahun ngarep nanggap. Tobrae sing lanang nom-nom ganteng-ganteng. Jelas. Sing wedok Ayu-ayu. ayu-ayu, sing tuwek karek sitok. Sapa? Aku. Tahun sesuk wis ra melok paling. Lho tegak melok. Iki nauploh masuk. Apa muni lahia kowe? Kowe mesti apa muni lahia. Iya kowe. Innalillahi kowe. Aja sik aku rung pinter. Kadang kok. Ilmune gung tak serot. Memang ra tak omong ya. Ana pati ana urip. Iya. Perkara aku urip dikai mati ora masalah. Somben mati saiki mati tetep tak pilih mati somben. Lho. Kowe milih. Ya wis suwe lah, Pak. Eh? Wis suwe. Lah Mati somben karo mati saiki tetep mbok pilih mati somben. Iya. Ya wis suwe. Aku lah ya padha wae. Ulun nafsin apa wae. Lah iso saiki wong aku eling iki. Iki lho kul-kulan nang lho aku eling lane. Kulo nafsin gawe katung mau. Lah, ulun nafsin daikotul maut. Sing artine iki lho. Pondok ada keplek kabeh padha ayang. Kandhane. Iki lho bapakan delok eling-elingi. Apa? Ora. Ulun nafsin daikotul maut. Apa? Sekali glondokan mas. Sekali merdeka tetap merdeka. Waduh wae. Ngene iki lho, ngene iki lho. Tapi Kullu nafsin daikotul maut, kullu nafsin nafas apa nafsin kuwi napas apa wae sing kadunungan napas mesti bakal mati. Lah kowe kok ngomong ora iso mati? Gak iso mati aku. Sebabe Kartu kematianku tak obong. kartu kematian. Tak obong sik. Kok iso ono kartu kematian? Dadi digoleki uga ono kemati iki. nah aku Daftare ora ono. gak tak obong apa? Lha apa? Tak perpanjang seumur hidup dadi aku mau ora iso mati belas padha ae. Cara kon milih, kowe mati keri karo mati dhisik pilih ndi? Ya aku jelas mati guri ya. Mati guri. Mati guri. Wong sak donya mati kabeh, karek kowe tok sing urip tengil-tengil, kowe mati sing ngubur terus apa? Walang-walang kadewen ning donya karo bayan mbur tok Lah nyor. iya, atik mati keri ku. Gak ono sing mendem. Karo sing mendem. Ya wis tak mati saiki lah. Lah kono ndak. Kok kono ndak? Kok kono ndang piye kok malah padane Lho ku? jare ape mati dhisik. Kono ndak. Ora roh
rucukku saiki cilik-cilik. Disyukuri. Ora usah bingung. Medake. Le jam pira le? Menika sampun titi wancinipun. Sampun Jam 2 ngadepi setengah 3. jam kowe mati pirang-pirang dina ora tak benakno jame. Iki luar biasa lho. Ki nek ora nglangitan gak ngantek sak jam yamene. Ora enek. jam Biasane anggere kono ana wong siwa kok capek ki nang tanggapane kan ngene. Wis cakuti nyoy sore Mas kok kira-kirane sepi tanggapan ndang bali. Yamene sesamene kene ndang mulih mono cah. Anu ngentekno solare diesel. Oh iya, wong solare lagi diisi menika. Yes, ta masalah. Apa sisan kanggo tombo kangen karo warga kene sing wis gelem nekake ngraoke Trimanggala budaya disyukuri alhamdulillah muga-muga lancar kabeh rezekine. Wong Sehat waras awake panjang umur sing anggap proprak iki lho ibarate kok kas desa duwe gawe kajat mantu, ndek kajat apa jenenge ulang tahun sunatan. Ora nanggap ketoprak cepes rugi tak kandhani. Mosok Tenan wis to, kowe ning ndi sejarahe wis ana. Ibarate kok duwe kas desa, pitulas-an, sedekah bumi, sunatan, apa iku ngantenan kok duwe gawe ora nanggap ketoprake cepes rugi. rugi. Sing rugi sapa? Awak dhewe nanti pemasukan goblok komiti golekno. Iya ya. Lah umpama Mergo ora ditanggap nang omah. Oh, nganggur. Ini guys kadung tak pernah kreditan rantang mumbul lunas ora padake. Iki ngapunten ingkang tasih nenggani nyuwun gending napa ngapunten. Nyuwun tayub, nyuwun dangdutan napa nyuwun campur sari. Ngapunten. Ije lumayan akeh sing nang kono iki. Walah. Iki jane nggelar kloso iki ndelok ketoprak apa tilik bayi ya. Ku ndeuni ceng. Diuni piye? Pokoke ora ujar akal angger doprake ceplis sukono menong langitan. Akepe ndelok nang ngarep panggung. Ngantek bar. Iku mangono sing ngrasane lah bugisanku mambu lah pokoke ndelok ketoprak sik. Wis ora ngarep tak nget pokoke. Campur sari napa dangdut napa tayuban? Campur sarine napa? Godang kuning. Tayub ke? Oh ya wis podang kuning. Mandhapipun. Wis gak sadhe tukaran padha urunane tukaran deres kira. Podang kuning mandhapipun gandengane napa? Wah ora. Banjir. Podang kuning banjir. Muga-muga ae sarampunge nyambut gawe sesuk muga-muga diparingi udan. Amin. Tandure ben gak apa garing. Ora garing. Gendang do panen meneh. Ngapunten biasane nak main ning Pol Sewu apa ning sebelah kulon kono ku ning gendongan mbon endi nak orek-orek ambek podang kuning iku biasane 120. Nak cara kene ya gak apa-apa ora usah lah aku tak njaluk. Ora usah lah aku tak njaluk ora patok. Cara dikene lebih 150 kae ya mah. Angga podang kuning orek. Mandhapipun orek. Saka
Mulane mabur sregepo golek ben dadi wong sing makmur. Jroning suka kudu eling lan waspada, Pak. Iya, Dik. Kudune awak dhewe niku eling lan waspada. Eling. Iki wis jam pira? Lah, iki dia darane putri. Saja kok mesam-mesem kadosipun nembe bungah penggalipun. Lajeng kok ngasta nyamping niku kangge sinten? Nggih. Kangge calon garwaku. Kakang Wiratmoyo. Oh, sing ape jarene ape iring-iringi Kiki. Iya, Oh, Pokoknya iki to, alah. aku iki kok ya durung bisa iki lho carane iki kepiye ra ngono to. Carane Angger pel-pel laus ya, angger pel-pel. Dewi anu pun wiru ngaten. Ayo, Mosok jenengan dereng saged. aku durung bisa. Kok kalau sampean iki iso ra ya ngono to. Yes. Kakang Wiratmoyo, Kakang. Kakang Wiratmoyo. Yes. Yes. Kaya ora padatan suwus kelakon. Pun kakang cecak marang sira. Sesuk malah wong pacaran. Nopo panjenengan niku ora kampang sanget to kalih kula ra nggih to, Kakang? Nggih to, niki lho kula nembe kemawon. Lho, Yes. Sakenanipun kakang cedhak ning papan. Kok arep awet kabaran lawan sliraku. Dadi kawet. Rikala semana pun kakang katimbang. Kang supaya marak sowan ngersa dalem Kajeng Rama Bintang. Pun kakang bakal dijauh. bakal didhawuhke Kuwi bener. saestu Bener. Nanging emane ya emane kados pundi Kakang Wiratmoyo? jauh pun kakang dudu karo sliramu ning kalau kumala retnut. Sliramu bakal dijebake. Kakang Boku Muluretno. Yes. Satenaning kabeh mau selak marang batinipun. Merga kabeh mah sing darbe panguwasa Kanjeng Rama. Aku wowo ya. Kakang Wiratmoyo, Kakang. Kepiye? Srene mengko boten dados menapa yen to panjenenganipun judhake Kakang Boku Muluretno. Sing tegas Panjenengan kedah. Kedawuhan Kakang Boku Muluretno. Panjenengan kedah hukume dawuhipun Sang Kanjeng Rama Punten Lawe. nek ngono kuwi lila Yai. Leres nggih. Leres. Wis ning kabeh mau wis lilanipun kakang jauh lawan kumala pramila. Pun kakang njaluk pamit Yai. Sampun.
Rasido Rabi. Ah sobek Rasido Rabi. Aku kadung ngimbu gedang iki kata tukono etel kalau karbit 2000 kok. Kok malah Rasido Rabi gedangku terus dipangan sapa kowe iki? Aku gedang nombok karbit kok getun iku lho. Lah iki jarene ngiring-ngiring mang. Lah kok malah Rasido Ora Rabi? sambung. Nggih. Surat kate ora sambung gedung nih. Nangge paman. Kucurku terus piye kowe iki kucurku bareng. Koyo iki bakal gedung bareng kampungku mulo retno. Apa kabeh mau aku dikeparengake? Aku bakal nyumbang lahan tayo. Monggo, monggo. Sakit monggo. Nggih, monggo. Monggo. Kang Mas, menika sampun samapta sedaya. Menapa sampun dipun wiwiti sak dinten sampeyan? Mok menawa kanggo ngantangake lagu ngagake wetana jauh pinanganten. Kados kados. Ayo Gongso Kyai Slamet monggan. Ayo kene. Nggih, monggo. Monggo lenggah wonten ing Mek, kowe iki dadi wong tuwa mbok ya bisa yo kinata ngantene to, Mek. kok madepe mriku lho. Monggo lenggah wonten ing sasana ingkang sampun rinengga. Niku mangkane putri menika. Balik kanan. Pun sungkem riyen. Piji riyen. Ketabiu. Pun sembah ping 3. Nggih, pun lanting jumeneng. Pun. Lah. Kok gitu? Kaya mencop pinjem. Lanting. Tangan kali. Nah. Bapak aturan pinarak suwah. Monggo pinarak. Ya, pinarak. Nggih. Pinarak. Kabeh iki wis kelakon jauh pinanganten mbel kaya parandene kumara. Nggih. Nggih, iku ning.
Piak. Wong Bojonegoro. Dadekno kawrumu. Aku Hendra Katong, Bupati Lamongan. Niat sedya bakal njaluk Kumalarekna. Nek pancen wong Bojonegoro ora ngulungake Kumalarekna, Bojonegoro bakal ndak gawe sungsang abul balik iki Hendra Katong. Dole Wiratmaya kalau kowe wis krungu dhewe yen to bojomu bakal dijaluk wong-wong saking Kadipaten Lamongan. Paman. Dimen sedaya saged ayem tentrem negari Bojonegoro. Iya. Awit tuk sumbering perkawis namung Kumalarekna. Iya garwamu. Monggo dipun wulungke mawon. Sik. Diulungke. Wiratmaya. Apa kaya ngono kuwi watak wangune wong lanang? Gedhe tanggung jawab nang bojo piye? Ora mung tanggung. Bodoh tak pinter. Bagian tangan derajatmu. Sing meneh kowe iki ngelingi. Tedak culunmu, mbunduramu. Kowe ngerti eyangmu Rangga Lawe Tuban Dikasmana. Rangga Lawe ku pendikane Majapahit. Dadi teteke Majapahit. Aja meneh kok lakon siar jauh. Dilire, diasani. Iki dhewe wangi percaing jodol tak dina. Lah kok jebule keduwe putu kowe, kok lemah kaya ngono. Apa? Badhe merangi tiyang Lamongan. Perang iki sing tegas, sing tegas. Kumalarekna, ana apa? Mas Wiratmaya kula mboten turun. Kula tekan maju perang. Dadi kowe arep maju perang. Rama. Ngono kuwi ngerti ora? Kowe ngerti ora? Ing atase Kumara ki bocah wadon wanita. Iki maju perang kabeh kowe ora gelem mbelani marang bojo. Lho kaya ngono kuwi tanggung jawab larang apa? Oh diapuramu kaya ngono. Kanjeng.
Mleingaten kula badhe merangi tiyang lamun. Nang kula mboten mbelani Kumalaretna, ning kula mbelani Bojonegoro. Ya ngono. Kang Mas, Di, tembungipun ingkang putra kok menjana. Monggo langsung para iki dipun pelapati mawon. ayo kene.